Bangsa ini kerep gembrah iki mergo nyapa gak siap itu. Enek wong iki ra cocok karo ziarah kubur, ngono iki ngelok-ngelokne sing ziarah kubur. Niki lek wong ra siap beda to iki. Lho sing ziarah kubur bene, sing ora ziarah kubur ya bene. Hargai perbedaan. Mereka ki senengane maksa. Bahkan ngelok-ngelokne tawasul itu syirik. Ziarah kubur syirik lho. Kowe iki lek ora ziarah kubur ya wis ora usah ziarah. Tapi jangan paksa wong sing seneng ziarah untuk tidak berziarah. Engko dadi gemberah. Kula lek enek wong kok ngelokne yasinan itu bid'ah, tahlilan itu bid'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa li kulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu warga desa Kebon Agung Kecamatan Ploso, yang mulia berkenan hadir Bapak Camat Ploso beserta jajarannya, Bapak Kepala Desa Kebon Agung beserta jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat, fatayat, konco-konco banser, grup solawat, duwaya kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso, Selopuro Blitar. Terus Blitar niku enek desa namine Ploso. Niku kecamatane Selopuro. Nek teng Jombang Ploso niku dados nama kecamatan Bu nggih. Kula saking Ploso Selopuro Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan ingkang dipun kirimaken dhateng kula adalah bersih desa. Utawa niki namine sedekah. Sedekah napa Bu? Sedekah napa? Sedekah bumi nggih. Teng mriki diarani sedekah bumi napa bersih desa. Sami ugi sami mawon. Silit babi dientuk tawon. Gawe Pak Lurah niki cara mboten Jawa. Niki sing hadir ribuan. Niki grup sholawati mboten ecek-ecek lebu niki. Masya Allah, sabilu taubah ya. Pedot. Gak kalah harus sabilu taubah, vokalisnya dan luar biasa. Kulo blas gak kantuk. Masya Allah, ternyata putra-putra lokal ki yo gak kalah loh. Sampai ini gak kalah loh karo Pak Habib Syekh barangi, karo Pak Bidin barangi ra kalah sampean. Panjenengan itu harus terus maju terus Bu. Sholawatan iki ae kaya dhewe. Iki ae. Iki ae. Iki ae. Masya Allah, kowe enak. Ngene iki lek ning Blitar ya larang. Kalau undang ning Blitar ini ya larang. Masya Allah. Para hadirin, Pak Lurah, apa yang panjenengan kerjakan
apa yang panjenengan acarakan malam hari ini dengan niatan bersih desa itu sudah betul. Desa niku lek pengin barokah, satu desane kudu akeh majelis pengajiane. Kula Pak Lurah, masjid musola monggo digerakkan ada majelis pengajian. Mergo enek dawuh satu majelis ilmu itu mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Desa ki pokok akeh majelis ilmu, akeh majelis taklim, insyaallah barokah. Bahkan nenek dawuh satu majelis ilmu itu mampu menghapus 2 juta majelis keburukan. Kula sering kali matur, Bu, nyawang aku toh. Iki kok wis do mulih iki. Iki aja enek sing mulih lho iki, lek enek sing mulih ibu-ibu sitok ae. Tak dongakne muga-muga wayuh sing lanang. Satu majelis ilmu itu mampu menghapus 2 majelis, 2 juta majelis keburukan. Mula wong Bonagung niku jenengan lek duwe hajat mantu, duwe hajat walimah khitan, walimah hakikah, tolong itu ditutup dengan pengajian. Mergo wong mantu niku nyapa kok malah ra penak. Tukang son ndi aja diubah-ubah Mas, wis penak son sampean iki penak iki. Gak kalah karo sone Pak Ganden. Sone panjenengan penak, wis aja kok utik-utik, golek kok utik-utik sulaya neh. Iki penak sone iki. Dadi sone ya penak, suarane selawat ya enak. Akhirnya sing metu ya malih enak. Jenengan iki lek mantu, lek duwe hajat, niku sampeyan tenaken pengajian. Lek perlu ditutup dengan pengajian. Mergo wong mantu ki nyapa to yo seminggu rewangi sampeyan nyapa to. Ora yo ngrasani sing duwe hajat to. Wong rewangi biasa isine lak mek nyan-nyan. Jadi kula enek majelis-majelis yang tidak baik dalam majelis walimah, dalam majelis mantu, niku tutup ya dengan pengajian. Niku akan mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Pak Lurah kegiatan bersih desa terus dikenakan dengan pengajian. Lek perlu panjenengan harus menata piye ambre musala masjid sak desa Bonagung niku enten pengajian rutine. Jenengan harus menggandeng Nahdlatul Ulama. Ayo masjid-masjid musala sing rungane pengajian iki dikai pengajian. Iki marane desa Bonagung barokah ki akeh majelis pengajian. Sing nomor 2, desa niku lek pengin barokah harus banyak majelis zikir. Kanjeng Nabi dawuh ma amila adamiyun amalan angga lahu min azabillah min zikrillah. Ora eneng perkara sing dilakoni anak Adam sing dadekne azabe Allah ki gak mudhun. Sing hebate ngalahne zikir mboten enten. Jadi majelis zikir itu mampu mencegah azab Allah. Salah satu majelis zikir malam hari ini adalah sholawatan seperti ini. Maka betul Pak Lurah panjenengan ngeneki sholawatan ngundang ke Sidoarjo. Sholawat itu termasuk zikir. Pokok ning Kebon Agung akeh majelis zikir barokah. Nabi sing dibong niku nabi sinten? Nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu selamat dari api yang membakarnya. Nabi Ibrahim ini selamat sangka api sing membakar Nabi Ibrahim. Niku ternyata selamatnya lantaran zikir. Raja Namrud iki ngobong Nabi Ibrahim, Pak. Nabi Ibrahim mboten kobong. Wonten tafsir niku diceritakne wasilahe apa kok sampai Nabi Ibrahim selamat.
Ternyata wasilah mergo Nabi Ibrahim zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man. Nabi sing dipangani iwak niku Nabi sinten, Bu? Nabi Nuh apa Nabi Yunus? Yunus apa Nuh? Nuh apa Yunus? Nabi Nuh niku nabi sing anake nakal niku lho. Nabi Nuh niku sing bojone nakal niku lho. Sapa sing roh jenenge bojone Nabi Nuh karo Pak Camat dikai hadiah sarung. Bojone Nabi Nuh niku namine Bu Nuh. Bojone Nabi Nuh namine Bu Nuh. Garwane Pak Camat namine Bu Camat. Garwane Pak Lurah namine Bu Lurah. Garwane Nabi Ibrahim namine Bu Ibrahim. Bojone Pak Lukman jenenge sapa muni buluk ngono. Nabi sing diwangani iwak niku Nabi Yunus. Nabi Yunus niku iso selamat, iso metu dari perut ikan niku lantaran zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sampai Allah dawuh lamun Yunus kuwi gak gelem zikir, maka Yunus tetep ning jero iwak sampai besok dina kiamat. Dari hikayah-hikayah ini membuktikan bahwa zikir itu mampu menjadikan sebuah masyarakat, kelompok masyarakat itu iso barokah. Lah awake dhewe iki lek gelem jujur wong sing seneng zikir ki ngapunten niku ya wong NU. Pak Lurah jenengan Semerep utawa mungkin Pak Camat, jumlah desa kelurahan sak Jawa Timur enten pinten Pak Camat? Pak Camat jenengan lek saged tak kei hadiah celana. Nah, Pak Camat jawab penak. Pinten Pak Camat? Kathah. Desa sak Jawa Timur itu sekitar 8.500 desa. 8.500 desa yu. Kopi jenengan hitung, lek sak desa ki enek 10 majelis zikir. Enek majelis tahlil, enek majelis yasinan. Sak desa ki enek 10 ngono ae. Padahal ning Bonagung ki jamaah tahlil niku bapak-bapak, ibu-ibu punjul 10 nggih. Sampeyan hitung lak punjul 10. Entar mriki iki dusun enek 4 kok. Iso sak desa Bonagung enek 20 saged. Ibu-ibu 10, bapak-bapak 10. Wis. Desa sak Jawa Timur iki 8.500 desa. Lek sak desa enek 10 majelis tahlil, majelis yasinan, majelis zikir, niku berarti sak Jawa Timur enek 85.000 majelis zikir. Lek sak majelis iki anggotane selawe, niku dipingne 85.000, ketemune 2.250.000 wong, itu tiap malam Jumat itu zikir, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mula jenengan ora usah kaget, ning Indonesia ki nyapa to kok masyarakat iki tak reken rukun. Wong Indonesia ki lek tukaran beda karo wong luar kono, Pak. Lek kono ki lek tukaran mesti bedil-bedilan. Lek ning Indonesia ki lek tukaran mek ning YouTube tok. Sampeyan delok saiki sing pro karo kontra habaib niku. Lak tukarane lak ning YouTube tok to. Ora patek enek jotosan, ora patek enek. Wong NU ki lek delokne tahlilan bid'ah. Lek sing kono lak muni kowe kakehan cangkem mek ngono tok. Dadi rasa ora tau sampe gelut. Indonesia niku kula pikir nyapa to kok Indonesia ki panggah rukun. Padahal agamane akeh, padahal sukune akeh. Tapi jek rukun karena apa? Ning Indonesia ki enten majelis zikir. Kuwi sing yasinan, sing tahlilan, urung sing sholawatan. Urung sing pendak bar salat wiritan. Urung sing majelis istighosah, urung sing tarekah.
Berapa juta orang tiap malam zikir, akhirnya dadekne Jawa Timur niku barokah. Kula lek enek wong kok ngelokne yasinan itu bid'ah, tahlilan itu bid'ah. Wah iki arep menghancurkan Indonesia iki, Pak. Wah Indonesia iki wis ora enek wong NU, ora enek wong zikir. Oh amblek kira-kira Indonesia. Bahkan Kanjeng Nabi niku dawuhne dawuh Allah. Allah niku dawuh, man zakaroni faqad jalasani. Sapa sing zikir ning aku nang sandinge. Jadi jenengan iki lek pengen disanding Allah, jenengan kudu sregep zikir. Bangsa Indonesia ini bangsa sing seneng zikir. Mula disanding Allah terus Indonesia ini. Mula barokah. Mula pokok ning Bonagung iki kok jek enek majelis istighosah. Kok jek enek yasinan, kok enek tahlilan, kok enek berjanjian, enek tibaan, barokah. Mergo itu semua majelis di jenengan iki mboten nate sadar, jenengan iki melu yasinan, melu tahlilan. Itu secara tidak langsung jenengan itu menjaga negara ini. Lho. Oh. Yasinan nggih. Tahlilan nggih. Sampeyan iki lek melu yasinan, melu tahlilan, jaga Bonagung iki lho. Mergo sing dawuh Allah, azab Allah itu tidak akan turun nalikane sekelompok masyarakat iki akeh sing zikir. Wes, mula jan bener banget Pak Lurah ngenekne bersih desa, ngenekne pengajian mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Pak Lurah bener ngenekne bersih desa, ngenekne majelis zikir, sholawatan, wis bener. Muga-muga Bonagung tambah barokah. Estu jane secara tidak langsung niku ora trimo majelis zikir iku ora trimo menjadikan masyarakat barokah. Majelis zikir itu mampu mengangkat ekonomi masyarakat. Terus sampeyan iso mbayangni sak Jawa Timur iki majelis zikire yasinane iki sekitar 2.250.000. Wilek sak majelis kuwi pendak yasinan malam Jumat niku ragate 300.000. Pirang triliun perputaran ekonomi niki. Padahal yasinan niku sakniki cekap Bu 300.000. Boten cukup nggih. 300.000 niku paling sego tahu kuwi. Oleh rawon barang iki sisa 500.000 kuwi. Ya terus 300.000 ping 2 juta niku lho, 2.250.000 iki lho. Perputaran ekonomi iki pira terusan Jawa Timur niku? Triliunan, Pak. Kula winginane nek corona iki ya wis bakul apa yang jeleput kok. Bakul sayur niku ning batu iki sayur digowaki. Lah nyapa? Nek enek ing tahlilan kok. Nek enek ing kelametan, nek enek nyolawatan. Akhirnya ndok ning Blitar sampai didom-domne Pak. Lah nek wong tuku yasinan ditutup. Kelametan ndak oyeh. Akhirnya ya bakul-bakul jeleput termasuk kiai barang jeleput. Kok ndak enek yang ngundang. Ngono Jawa Timur iki iso munyer ekonomine iki salah satune wong-wong sing seneng tahlilan iki. Wong-wong sing seneng slametan iki lho. Hitung dina 40 nyatus pendak pisan, pendak pindho nyewu. Iki lek sampe di bid'ah-bid'ahne terus wong-wong dora slametan yo bakul ndok ora jeleput kuwi kok. Bu. Pun nggih. Ketoke sampean ngantuk niku. Mati ki rena loro, Bu. Siji mati nyawane dijabut gak dibalik neh niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut bar niku dibalik neh. Niku jenenge turu. Wong turu niku mati. Cuman nyawane bar niku dibalik neh. Dadi urip neh. Mula wong tangi turu ki dongane alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin
Wong tangi turu ki dongane Gusti alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sakmuse jenengan mateni kula. Jadi wong turu ki mati tapi bar diuripi neh. Jadi wong turu ki mati, mula nek dawuh an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Lah wong turu ki mati, mula nek wong ngrungokne pengajian kok turu, berarti wonge yo nek tanggamu sandingmu ki turu ndang dibengoki, iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge ning Serambi ki nek sing teklak tekluk tulung ndang diwacakne Yasin. Mergo kuwi wis arep masyarakat iku lek pengen barokah perbanyak majelis ilmu. Yang kedua perbanyak majelis zikir, sholawat. Yang ketiga, masyarakat niku lek pengen barokah. Niku sing rukun. Kanjeng Nabi dawuh, "Inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Rahmat Allah tidak akan turun pada sekelompok masyarakat lek masyarakat akeh sing konflik. Kula pesen Mbon Agung ki lek pengen barokah masyarakate sing rukun. Masyarakat ki lek pengen rukun siji harus menghargai perbedaan. Wah kok nyolot suwi nyolot padha mulih entek. Ya Allah. Wis muga-muga sing mulih sing lanang diparingi payuh. Lek pengen Mbon Agung niku barokah masyarakate kuduru. Mergo dawuh Kanjeng Nabi rahmat Allah tidak akan turun ning Kebon Agung lek ning Bon Agung akeh wong konflik. Lah wong iki lek pengen rukun sitok siap menghadapi perbedaan. Wong gak rukun iki mergo gak siap beda. Kula niku simbol yang baik Pak, niku lho nek simbol Pancasila niku Masya Allah. Wong iki lek wis paham Pancasila insyaallah rukun. Wong gak rukun iki mergo gak siap beda. Padahal Allah nggawe manusa niku beda. Kula karo panjenengan kudu ngimani bahwa manusa urip niku dipilihne Allah. Urip niku bukan pilihan tapi dipilih nih. Hidup itu bukan pesanan. Jenengan dadi wong Bon Agung niku milih apa dipilih nih? Jenengan dadi wong Bon Agung ki milih apa dipilih nih? Jenengan biyen tahu to ning Pangeran Gusti, kula tak milih dadi wong Bon Agung mawon, nate napa mboten? Mboten, urip ki ra milih. Sing sugih dadi wong sugih ya dipilihne Allah, sing melarat dadi wong melarat ya dipilihne Allah. Sing dedeke dhuwur dipilihne Allah, sing dedeke tendak ya dipilihne Allah. Sing kulite putih kaya sapi ya dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya silit dandang ya dipilihne Allah. Sing irunge bangir ya dipilihne Allah, sing irunge masa ya dipilihnya Allah. Oleh milih terang, ora milih Oleh milih sampean milih terang. Kok enek wong lo mengatakan hidup itu pilihan, ora, urip iki dipilihne. Oleh milih ya mah to milih udan, milih terang. Oleh milih mah no, melarat milih sugih. Pak Camat oleh milih moh jadi camat. Milih jadi bupati. Pak Lurah oleh milih moh jadi lurah, milih jadi camat. Hidup itu bukan pilihan loh. Urip iki dipilihne Allah. Dil napa dereng niki lek urip dipilihne Allah. Sepakat nggih. Taman oleh milih Bu Moh oleh Bapak Cah-cah.
Sampeyan oleh milih mending milih Pak Lukman. Pak, sampeyan oleh milih oleh Mak Caca. Sampeyan oleh milih mending milih sapa muni Luna Maya ini. Luna Maya wis rapi. Sampeyan oleh milih milih Mak Caca, milih oleh Dewi Persik sampean. Tapi hidup itu bukan pilihan. Lolek ngono krana urip bukan pilihan tapi dipilihne Allah. Allah dawuh wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Dan Tuhanmulah yang menggendaki apa yang dan Tuhanmulah yang menjadikan apa yang dikehendaki dan Tuhanmulah yang memilihkan. Maka kana lahumul khiyarah. Manusa iki gak iso milih, Pak. Krana urip iki gak milih tapi dipilihne Allah. Sampeyan tak peseni dadi wong Bonagung ya aja gampang meksa wong liya. Iku sama dengan kita, jangan. Sampeyan gak oleh meksa. Teng Bonagung niku ora kabeh wong Islam. Ning Bonagung enek non muslim. Kulo sing payungan iki. Sampeyan biyen dadi wong Islam milih mau dipilihne. Sampeyan yo dadi wong Islam biyen milih mau dipilihne. Apa sampean biyen tahu usul Gusti kula dadekne wong Islam? Yo ora, yo sembuh moro-moro sampean iki dadi wong Islam. Itu atas takdir Allah. Sampean tak peseni, wong Bonagung sing non muslim itu juga dipilihne Allah. Jadi mereka itu beragama non muslim itu dipilihne Allah. Lho lek wis dipilihne Allah jangan paksa mereka sama dengan kita, jangan. Maka Islam mengajarkan kita la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Gak oleh. Islam itu mengajarkan toleransi. Lek sampean iso menghargai perbedaan, barokah Bonagung. Bangsa ini kerep gemerah iki mergo nyapa gak siap beda. Enek wong iki ra cocok karo ziarah kubur, ngono ki ngelok-ngelokne sing ziarah kubur. Niki lek wong ra siap beda to iki. Lho sing ziarah kubur bene, sing ora ziarah kubur ya bene. Hargai perbedaan. Mereka ki senengane maksa. Bahkan ngelok-ngelokne tawasul itu syirik. Ziarah kubur syirik lho. Kowe iki lek ora ziarah kubur ya wis ora usah ziarah. Tapi jangan paksa wong sing seneng ziarah untuk tidak berziarah. Engko dadi gemberah. Gak boleh. Jombang itu terkenal putra-putra terbaik bangsa niku kuwatah lho sing teko Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri. Mudun mengisor Mbah Yai Abdurrahman Wahid, mudun mengisor Mbah Ainun Najib, mudun mengisor Nur Khalis Majid. Tokoh-tokoh bangsa ini kuwatah sing teko Jombang. Di saat bangsa ini dipimpin karo presiden sing jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Gus Dur itu sosok presiden yang dijuluki bapak pluralisme. Gus Dur itu dijuluki bapak yang menghargai perbedaan. Gus Dur itu sosok presiden yang suka membela minoritas. Gus Dur itu orang yang tidak pernah memaksa orang lain untuk sama dengan Gus Dur. Itu Gus Dur, Pak. Nalikane Indonesia dipimpin karo putra Jombang jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Tahun baru Imlek sing sebelumnya ndak pernah tanggal merah. Karo Gus Dur itu damai tanggal merah. Dan nyapa karo Gus Dur digawe tanggal merah? Wong Cina dadi Cina ki gak milih lho. Wong Cina dadi Cina ki dipilihne Allah. Lho lek wong Islam duwe tanggal merah, duwe tahun baru tanggal merah. Lek wong Nasrani duwe tahun baru tanggal merah. Lek wong Hindu tahun barune tanggal merah. Lho nyapa wong Cina kok ora gawe tanggal merah? Padahal wong Cina dadi Cina ki gak milih tapi dipilihne Allah. Padahal lek wis ning Indonesia ki payung mek sitok apa binika tunggal. Lek wong Cina ora tanggal merah terus binika tunggal ikamu ki lho ning ndi? Mula akhire karo Gus Dur tahun baru Imlek iki tahun tanggal merah. Karena apa? Wong Cina dadi Cina iki gak milih tapi dipilihne Allah.
Wong Cina niku kagungan tradisi Pak namine barongsai. Dulu barongsai sebelum Gus Dur gak patek oleh ditampil nih. Jadi tradisi ini Cina ki barongsai Pak. Barong ki rena loro. Barongsai kali barong boten. Sing tak Cina niku barong sai. Nalikane Gus Dur dadi presiden wis kono barongsai ndang tampil. Lho Gus kok bareng sing milih dadi wong Cina ki sapa? Lek kowe ndek tradisi jaranan oleh, tayupan oleh, lodrok oleh, ketoprak oleh, solawatan oleh. Lah nyapa barongsai gak oleh? Terus nang di Bhinneka Tunggal Ikamu. Sejak itulah barongsai dibolehkan oleh Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Atas dasar apa? Indonesia ini Bhinneka Tunggal Ika. Meskipun berbeda tetap satu. Yaitu bangsa Indo. Nuwun sewu Pak. Panjenengan ya cek kelingan toh. Putune wong PKI ini ning Indonesia gak oleh dadi pegawai negeri. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih Bu kelingan jenengan? Putune wong PKI gak oleh dadi pegawai negeri. Karo Gus Dur tap yang membelenggu anaknya orang PKI. Ikon bredel ae. Alasannya apa? Ora lho sing pesen dadi putune PKI iki lho sapa? Lah lek sing salah mbae, lah nyapa to putune ra salah kok dikatut-katut niki lho. Loh, PKI itu kan bahaya laten, Gus. Sewaktu-waktu bisa muncul. Loh, gampang. PKI iki lek muncul neh ora usah repot ya, atasi karo Banser Mbon Agung wis beres. Itu pernah diusulkan karo Gus Dur, subhanallah. Mula masyarakat iki lek pengen rukun, siap menghargai perbedaan. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, sapa wong nglarani wong non muslim, iki padha karo nglarani aku. Sapa sing nglarani aku padha karo nglarani Allah. Sapa sing nglarani Allah, tempatnya yang layak hanya di neraka. Sakniki ayo awake dhewe sing rukun karo kadang mek perkara salat subuh lho gemberah. Lucu kadang awake dhewe. Mek perkara sitok gawe kunut sitok ora gemberah. Ning Mbon Agung lek enek wong salat subuh gak gawe kunut bene. Pancen ki ora milih, dipilihne Allah. Kula niki lek subuhan kon ora kunut ora gelem Pak. Kula niki panggah kunut. Lah nyapa mergo ati kula iki distempel Lukman, kowe iki lek subuhan ngangge kunut cetok, takdir Allah. Anggamu ki lek subuhan ora ngangge kunut cetok. Iku takdir Allah wis. Ora iso. Hargai perbedaan. Tapi ketok iki sing perkara kunut wis ora tau tukaran lah, tibane cah loro wis padha ora subuhan. Perkara salat tarawih ya gemberah. Sing tarawih 11 tarawih. Oh. Pancen sampean iki dipilihne Allah kon tarawih 11. Tarawihmu 11 cetok sak witire. Lurah Mbon Agung tarawih dipilihne Allah cetok 23 sak witire. Tanggane Pak Lurah ora tau tarawih mek golek tajilan tok cetok. Ya pancen takdir Allah kok. Indonesia kira iso rukun, menghargai perbedaan. Oh barokah. Amen delok ning YouTube ngaji lek ora ngelokne wong liya ora marem. Ngaji lek wis ngelokne wong kae muarem. Lha iki ora siap beda to. Oh kok lek ning kene cek menghargai perbedaan. Insyaallah masyarakate barok. Pak, dene nggih lek enek sing traweh 11. Dene nggih sing enek traweh 23 nggih. Dene nggih lek enek sing traweh enek. Sing sir slametan 7 dina 40 nyatus pendak pindho pendak nyewu bene sing gak slametan yo bene pancen yo rada pelit. Saiki lek perkara ngono ki masyaallah wis ora maju-maju Indonesia. Mula hidup itu bukan pilihan, mula hargai perbedaan.
Rasulullah niku nate diwajuli sahabat mergo anak iki non muslim. Wah anak kula ki mangan melu kula sembarang melu kula kan masuk Islam kok mboten purun jeung Nabi. Tawanani karo bapake kowe ki anak anu. Padahal jeung Nabi akhirnya turun ayat la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Bapak lho ora oleh maksa. Anake kongkon podo karo bapake. Hari ini banyak orang yang memaksakan kehendak agar sama dengan apa yang dia pilih. Mula siji hidup itu bukan pilihan. Sing ora iso sampean Allah ki lek sing gawe wong sak Indonesia NU kabeh iso. Sak donya Muhammadiyah kabeh iso, tapi karo Allah gak digawe. Pancen karo Allah digawe manusa iki beda. Nah untuk apa? Lita'arafu, agar kamu menjalin komunikasi yang baik. Jadi karo Allah ini beda tujuannya apa? Ben terjalin komunikasi yang baik. Malah jangan sampai malah mencaci maki menghina orang lain. Jadi pilihan Allah niku harus kita sikapi dengan apa? Perbedaan yang ditakdirkan Allah harus kita hadapi dengan toleransi yang tinggi. Urip ki gak milih. Mula jangan paksa orang lain sama dengan kita. Nomor loro, hidup itu bukan pilihan. Ojo berontak. Yakini imani bahwa sing dipilihnya Allah itu mesti yang terbaik. Jenengan iki lek ditakdir melarat pancen sing apik melarat. Jenengan iki lek ditakdir sugih pancen sing apik ya. Telu. Jadi ojo berontak, Allah itu Maha tahu. Allah itu Maha segala-galanya. Awake dhewe kadang minteri Gusti Allah. Wong teng hadis qudsi wis dawuh, Allah dawuh abdi atikni fi ma amartuk wa la tuallimni fi ma yuslihuk. Wong bonagung dawuh Allah, kowe iki ora usah mulang aku. Apa sing apik kanggo awakmu, ora usah kok ulang. Aku luwih pinter timbang awakmu. Yakini apa sing dipilihne Allah itu mesti yang terbaik. Ngoten lho, walaupun itu menyakitkan hati. Melu pilihan lurah kalah, syukuri. Berarti sampean didohne saka bahayane dadi lurah. Ngoten lho. Mak, aku pilihan lurah kalah. Pak Lurah mriki sinten namine? Pak Kuri. Pak Anang nggih. Mak, aku pilihan lurah kalah lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean gak dadi lurah. Lurah Mbonagung iki pancen sing apik Pak Anang. Lho kok ngono to, Mak? Oh ya, Allah sayang karo awakmu. Aku tas dikabari malaikat, yuk bojomu pilihan lurah dikalahne karo Allah, sing dimenangne Pak Anang. Lho kok ngoten malaikat? Bojomu lek dadi lurah malah bahaya, iso-iso malah ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok. Pilihan Allah ora tau kleru, Pak. Melu pilihan kami tuwa, ngertos kami tuwa. Kalah syukuri. Berarti bojone sampean didohne saka bahayane dadi kami tuwa. Nek dadi kami tuwa malah rapi. Mak, aku kalah lho. Alhamdulillah ya. Allah sayang karo awakmu. Pancen sing apik awakmu gak dadi kami tuwa. Aku tas dikabari karo malaikat, yuk bojomu pilihan kami tua dikalahne. Lho kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang nang bojomu, ngeman nang bojomu. Bojomu lek dadi kami tua malah bahaya. Iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan. Allah ora tau kliru. Nandur pari dipangan tikus. Alhamdulillah, berarti sing apik kudu dipangan tikus. Mak, parine dibadhok tikus lemak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dipangan tikus. Allah gak tahu keliru nakdire ning hambane. Lho kok ngono to, Mak? Ya Allah ya, kowe dadi wong lanang kok ora patek paham to. Awakmu keluar ning sawah isine mek nesu tok. Kiriman telat nesu, sambel kurang pedes nesu, tempe kegosongan nesu.
Atik lek nesu awakmu misah misuh dilak diluk cak-cuk. Di awakmu ki yo gregetne lek wis ning sawah ngono ki krungu azan ra tau mulih mbok jamaah ya ora. Krungu azan malah ngentai yo alah Yahmini kok ya wis apa kabar tok. Mula akhirnya paline dipangan tikus ya. Lah nyapa mak? Mulai dipangan anake awake dhewe iki lho bahaya. Sok lek gedhe anake awake dhewe dadi tukang misuan kaya awakmu. Sok lek gedhe anake dhewe kuwi krungu azan ra gelem jamaah. Mula paline dipakani tikus ben tikus sae sing tukang misuan, ben tikus sae sing gak tau salat jamaah. Sampeyan ora usah minteri Gusti Allah. Sing ditakdiri Allah itu mesti yang terbaik. Pancen Lurah Embon Agung sing apik ya Pak Anang iki. Mula sing kalah wikinane merapat ae. Sampe nek dadi lurah malah bahaya. Sing kalah ya istri mondi lho. Pancen iki takdiri Allah yang terbaik. Kadang bar pilihan lurah cik gemberah. Indonesia niku Pak, presiden sing paling apik ya Pak Prabowo. Kuwi sing milih Allah. Boten Pak Lukman niku kula sing milih ya ketepaan pilihan sampean padha karo pilihane Allah. Aja berontak. Wakile Pak Prabowo ki sing paling apik ya Gibran. Nah lho, sing milihne Allah kok. Ora usah kok utek-utek. Wong pancen kuwi pilihane Gusti. Lho lek sampean gak lila karo pilihane Allah awas lho. Kon golek pangeran liya lho sak liyane Allah. Golek kon golek pangeran liya terus golek pangeran sapa? Wong pilihan Allah itu mesti yang terbaik. La yaqillahu lahu qada'an illa kana khairallah. Tidak ada sesuatu yang ditakdir Allah kepada seorang hamba kecuali itu mesti yang terbaik. Pancen camat pelosok iki sing apik ya Pak Camat niku. Niku sing milih Allah niku. Ora sing milih bupati, iya sing ngrentekne bupati iki Allah. Kuwi pilihan Pak Camat sing gedhe dhuwur ganteng kuwi. Dadi camat Ploso, aja kok utek-utek, men sing apik ya kuwi. Sampeyan ra trimo karo pilihane Allah ya kon golek pangeran liya sampeyan ku malah. Sing apik camat iya Pak Camat kuwi. Jenengane kudune pidato Pak Camat. Pancen ning kono tulisane pancen ora pidato ngono pisan. Hanya dipilih nih Allah Pak Camat tekone keri di udan ora pidato gini kono wis enek tulisane. Oh. Pilge hidup itu bukan pilihan tapi dipilih nih. Kula aja bruntak karo pilihane Allah. Pilihane Allah mesti yang Nyapa to kok dikai melarat? Pancen sampe nek dikai sugih bahaya. Tuh. Urip pilek wis ngene penak. Bahasane sekarang, urip pilek pengen tenang, jangan berprasangka buruk terhadap pilihan Allah. Yakini imani apa yang dipilihkan Allah mesti yang terbaik. Lek niki saged terjadi akan terbentuk masyarakat sing barokah. Pun nggih. Siji ilmu, majelis ilmu, nomor 2 majelis zikir, nomor 3 sing rukun. Rukun itu bisa tercapai nalikane masyarakatnya iso menghargai perbedaan. Dan perbedaan itu sesuatu yang pasti. Sesuatu yang pasti. Ora iso awake dhewe arep gawe wong sak Indonesia padha kabeh gak iso. Gak iso. Telu niku saged dilampahi maka akan terbentuk masyarakat sing barokah. Pun para hadirin niku ingkang saged kula aturne jane sing tak atur niku sirku ya duwawa Pak. Tapi ketinggal iki ya wis tuweng denger iki ngaji kok waduh sing ngrungokne ning kono ki ya Allah. Kono ngaji paling angel iki lek panggunge dhuwur hadirine waduh. Lek sone wis tak akoni penak, panggunge ya mending selawatane menak. Kaduhan karo sampean omong-omongan kok waduh. Aku Pak Caman guyu apa ora ya ora roh belas iki. Pun mugi-mugi barokah sholawatan, barokah pengaosan, barokah zikir, apa yang menjadi keinginan kita bersama dikabuli karo Allah di barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon khosoh Pak Camat, Pak Lurah, menawi wonten atur kirang sae sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.